Ampun kados mekaten Kakang Mbok, kula inggih kepengin anggadhahi turun saking Sinuwun Briyudrata. Yayi, si Adi kuwi tinemu enom supaya si Adi aja nganti ndisiki marang garwa sepuh kang wajib nampa kanugrahan mono garwa sing tinemu tuwa luwih dhisik. Ampun ngaten ulun kang tumedhak mring Madyapada mrepeki ungyaning Briyudrata kang nedheng tapa brata. Pukulun handadosaken kejot raos sing manah keparenga kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wonten sahandhap pepada paduka Pukulun. Iya. Wis ulun tampa agawe bombong tias ulun. Pukulun mesti kemawon paduka Pukulun boten kekilapan anggen paduka mrepeki jasad kula. Briyudrata, ulun wis mangerteni apa sing dadi gembolaning rasamu, Nggir. Anggonmu nandhang susah awit wis sawetara anggonmu bebrayan kelawan garwamu sakloron ya kuwi Retnadi dalah Retnadati. Hewadene hingga seprene durung pinaringan momongan kuwi sing handadekake jeneng kita Briyudrata manjing sadroning wana hanglakoni tarak brata. Nuwun inggih Pukulun. Briyudrata wonten dawuh saka wantering tapa bratamu Hyang Pramesti guru nuding marang panjenengan ulun supaya merepeki marang jeneng kita Briyudrata. Mangerti ya? Jeneng kita pinaringan wujud dedaharaning para dewa ingkang winastan pelem pertangga jiwa. Koko sing dupa gumelun gening gentiasa ngabake kawengku sagung jajahan nanging sangetang iki sang Resi Kaneka putra kang hanjok saking wiyadi pelem pertangga jiwa pancen kapara nyata. Lajeng gandeng cenengipun menapa pelem pertangga jiwa kala wau kalian kula ingkang dereng gadah momongan Pukulun. Briyudrata, pelem pertangga jiwa ingkang minangka dadi dedaharaning para dewa iki kawanen kondur ana negaramu Magadha. Sakwuse mangkono garwa kita sakloron kinendahar wujuding pelem pertangga jiwa iki mau. Kanthi cara mengkene muga-muga apa sing dadi sediamu bakal kasembadan, garwamu bakal bobot, garwamu bakal nggarbini Briyudrata. Waduh, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun dene paduka Pukulun Narada sampun ngudaneni punapa ingkang dados panyuwun kula. Aja slendro sing dadi rasamu. Mara gage tampanana wujude pelem pertangga jiwa iki. Aja suwe-suwe anggonmu malah dihening. Baliya ana negaramu Magadha Briyudrata ngestokaken dawuh kepareng nyuwun pamit duh Pukulun Bathara Narada.
iku saknyatane gunjang sarat binangun wong termon naluri rinepto muni rinenggo gerongan mrerasakan miyarsi angling sasidenan kapok papinjalan suwe-suwe manuju kono bangkit prasasat kadidene hangentosi sileming palwa gabus kumambanging watu item hangarantu dhateng rawuh paduka sinuwun sakmangke sampun ketingal kondur wonten ing negari Magoda tobat kula keng rayi ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sinuwun iya garwanipun kakang wong ayu sak kloron wis ingsun tampa gawe bombong tias ingsun ora liwat pangestuning ingsun tumuli tampanana kula pundi dados cecimat paripe kula pundi andayanana kasantosan kados pundi sinuwun anggen paduka tilar praja menapa sampun antuk damel mahas ing ngasepi meminta mring kamurahaning Jawata wis yayi antuk pamujimu pun kakang wis kasembadan nalikanipun kakang nindakake tapa brata mapan madyaning alas kedadak ana rawuhing resi kaneka putra paring dedaharaning para Jawata wujud pelem pertangga jiwa saka dawuh Hyang Narada pelem pertangga jiwa iki kinendahar garawaku sakarone Retnadi kang sarta Retnadati ya kanthi pelem pertangga jiwa iki bisa dadi lantaran Prabu Bryudrata antuk nugrahaning Bathara wujuding momongan yayi sabantuk wahyuning Allah Gyada melah mangolah ilmu bangkit mikat ora mangukut kukutaning jiwa angga yen mangkono patut sinebut wong sepuh lire sepuh sepihawa awas ora ning atunggil menawi mekaten sumangga kula kemawon ingkang badhe anedha wujudipun pelem pertangga jiwa kala wau tobat ampun kados mekaten Kakang Mbok, kula inggih kepengin anggadhahi turun saking sinuwun Bryudrata. Yayi, Siadi kuwi tinemu enom supaya Siadi aja nganti ndhisiki marang garwa sepuh kang wajib nampa kanugrahan mono garwa sing tinemu tuwa luwih dhisik. Ampun ngaten Kakang Mbok, menawi mangkaten menika naminipun menang-menangan. Punika tegesipun mboten adil. Punika mboten adil. Nadyan paduka punika garwa sepuh. Adat lupiya garwa ingkang sampun sepuh menika menawi nglairaken malah mbebayani. Kula mawon sinuwun. Ora aku wae, kula kemawon. Aku wae kowe sing enom ngalah. Wis. Aja padha rebutan. Sayektine sliramu kabeh kuwi garwaku sing padha-padha tak tresnani. Mula pelem pertangga jiwa iki prayoga paronen kanggo sliramu sakloron. Yen wis kok paro,
Pelemau enggal daharen. Yen sliramu sekarone padha-padha ngarbinine, padha-padha mbobote, tak kira iki mengko bakale luwih prayoga nini. Menawi mekaten sinuwun, kadareng raos kula tan bangkit pinambeng. Daya-daya badhe kula tedha wujudipun pelemper tangga jiwa. Batobat. Kula aturi maringaken wujudipun pelemper tangga jiwa kala wau do sinuwun. Nyoh mara gage tampanana wujuding pelemper tangga jiwa iki bocah ayu. Dosa tyaning sun Gusti welas tasih kaswase margiya lara asmara rangu-rangu mangarang ya paringa usada hancanging kang cinarita pelemper tangga jiwa kang amung sajuga binelah dados kalih peleme sing lanang nggur siji dipangan bojo loro peleme sing lanang nggur siji dipangan bojo loro wis kaya ning film-film kae. Nalika semanten pagedhonganing lampah putri kekalih wis mbobot, putri kekalih wis nggarbini lumampahing wekdal sakedheping netra kedhep sak pisan sak candra kaping kalih rong candra telung candra patang wulan limang wulan 6 wulan 7 wulan wis ngancik pahyaning mangsa kala jabang bayi medal saking guwa garba kocap ana kaelokaning jagat bayi kang den lairake dening garwa kekalih mung wujud separo-separo Waduh, mati aku. Oh. Sinuwun ngaturaken sewu kalepatanipun Kang Rayi Tadah Wadana.
Tobat sinuwun teka kedah kados mekaten lampahipun kenging menapa lairipun jabang bayi mboten jamak limrahipun manungsa wujudipun namung sepale-sepale. Oh dewa kula nyuwun pengayoman teka kedah kados mekaten lampahan ingkang kedah kula sandhang. Lelakon iki mesti bakal jejereng pirang marang asmane Prabu Bryudrata. Ing atase aku iki Nalendra Gong Binetara, ning nyatane panjenengan ingsun duwe putra wae kok wujute mung separo-separo. Yayi, yen to nganti laire putraku iki kawanguran dening kawula akeh, kawanguran dening para sentana negara Magadha, ora wurunga mung bakal ngorek-orek pasuryane wong tuwa kang ora bakal bisa dibusek selawasing urip. Tobat. Lajeng kersanipun kados pundi sinuwun? Mumpung durung ana sing ngerti kahanane Atmajaku mundhak bebangeras maning Prabu Bryudrata. Kene anakmu tak buangi ana sajroning alas. Menapa Paduka badhe kami tegan dhateng putra Paduka piyambak? Ikhlasna ya Yayi. Atmajaku kang wujud ora wantah jalma manungsa iki mung bakal ndedoyong kanarendranipun Kakang. Tobat. Nanging punika putra Paduka sinuwun. Wis ora usah kakehan gunem kang tanpa guna. Mara gage wenehna aku. Tak buwange ana ing tengahing alas. Ora sudi aku duwe anak kang kaya mangkono. Tak buwange ana tengah alas supaya tetep arum-arum sing dadi asmane Ratu Magadha Prabu Bryudrata. Arum gurak mangiler banjaran sari. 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 Oh, Prabanya Surya sumirat ing samudra miyang Manadri. Jurang jerona rasilup oh anakku, senadyan kowe ora wujud manungsa lumrah, nanging sejatine atiku banget ora negakake kowe mapan ning tengahing alas. Nanging iki mujudake siji-sijining srana supaya ora kawanguran dening para kawula ing negara Magadha. Yen pancen iki mengko kowe dikodratake urip ana ing tengahing alas, uripa nanging aja nganti ngerti marang wong tuamu, mundhak ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa. Oh,
Walah. Biyuh. Aku Nyai Jara kang mbau reksa alas iki. Wiwit mau aku mambu ana wujuding getih. Tak kira getih menjangan kang mati ditubruk macan. Lah kok dadi iki ana wujuding bayi. Bayi iki dibuwang ana tengahing alas. Kamangka bayi iki wujude mung separo-separo. Biyuh menungso. Kok tega banget kowe mbuwang karo bayimu? Ora sumbut karo gawemu senenge ra jamak-jamak. Bareng bayi wis lair, bayi ora salah, bayi ora luput kok buwang sanggon-enggon. Iya. Bayi iki bakal tak reksa. Gandeng wujudmu slewah utawa separo-separo kowe tak paringi tetenger. Joko slewah ya jabang bayi. Buta Pandhawa tata Gatiwisaya. Ngendriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana. Samirana lan Warahayang. Joko slewah sing dadi tetengermu. Aku Nyai Jara sing bakal ngrumat kowe. Kowe uga tak tambahi jeneng ya kuwi Jara Sanda. Amarga ngempeke yom saka jenengku ya kuwi Nyai Jara. Senadyan wujudmu ora lumrah, nanging aku ngerti karepmu. Lambemu wiwit mau klomat-klamet. Merga kowe wit lair ora nyecep susune ibumu. Yo, aku ki arep nyusoni kok ya wis ora metu. Pentilku ki malah mambu mbako. Aku kepengin supaya kowe bisa dadi menungso lumrah. Nang kowe bakale tak dusi. Kowe bakale tak dusi nganggo banyu gege supaya age-age enggal gedhe. Sinartan aku nyuwun marang sesembahanku Bathara Kala ya Sang Hyang Ludra. Supaya wujudmu bisa kaya manungsa lumrah ya, Nang. Nyukeke nuwuhaken ing bebayu kasiran ing jabang bayi. Ampre sakti lan kalangkung sakti lahir uga batin kancare sang Jara
sando lalu diwasaning wanci Joko Slewah ya sang Jara Sando ben dusi kalian banyu gege dadya dewasa gagah prakoso halamun cinandra gumricik solai hanggegirisi
bumi guncing langit kelap-kelap katon lur gincanging alis ori sang maweh gandrung sabarang kadul wugir moyak mayik latalah ya Byung ana apa ngger Jara Sanda miturut kandhane Byung Jara Sanda iki mung anakmu pupun mung anak wangkat lah banjur wong tuaku sing sejati iku sapa blakakno Byung Jara Sanda piye mangerti ya kowe kuwi sejatine dudu putraku nanging kowe kuwi putrane Nalendra ing Magadha Prabu Bryudrata Prabu Bryudrata iya yen ngono sejatine Jara Sanda kuwi anake ratu iya kowe kuwi putra Nalendra Jara Sanda ewadene ibumu ana loro ya kuwi sesilih Retnadi lan Retnadati yen pancen aku iki anak ratu kenang apa kok aku ora mapan ana kraton malah aku mapan ana ing tengahing alas Byung amarga biyen lairmu ora wujud manungsa lumrah lairmu mung wujud separo-separo ya kuwi bangkean munggah lan bangkean mudhun satemah lingsem atine bapakmu ya kuwi Prabu Bryudrata isin kalamonta duweni anak sing wujude separo-separo tumuli kowe dibuang ana tengahing alas ing pengajap kowe tumekaning pati nanging Gusti isih ngayomi kowe Gusti isih ngayomi kowe lumantar uluring tanganku bayi iki tak rumpaka satemah dadi dewasa ya dadi kowe kuwi Jara Sanda weladala Krodha montap lir kinetap duka yayasinepi Jaja bang mawinga-winga wengis yang satelek ora pantes urip sing jenenge Bryudrata ing atase manungsa nanging babar pisan ora duweni rasa kamanungsan mentala marang nasibe anak lakon tak poteng-poteng batange Bryudrata setan